Alise jan kawandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung iki. Wokeh sukete. Cara celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno. Lah kok megahi men kon bayangne. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang. Entek-enteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu kuwi ya. Cara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi. Kan kadang kala Mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. lah kok kurang gayan men ngelabui dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku iki. Pengen roh. Apa mbok iwangi ngelabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur.